Ana wong unyur-unyur nguyah ning masjid. Welah dhewe ngono piye? Gak sawat sandal ngono. Iku sahabat yang ngono. Kanjeng Nabi dulu coba sengeni jar. Sengeni dia melayu malah rata guyu ae. Ya Nabi. Andane kok nek rampung kon dikumbah ra wis kandhane iki masjid ora jeding ya ngono. Kandhane orang ngerti ku ya dikai pengertian. Orang ngerti mbok amuk. Tambah goblok. Nek kowe uripmu iku mbok atur. Jadi kamu rencanakan, kamu konsep engko aku golek penggawean iku buka warung, apa buka toko, apa nggarap sawah. Iku mbok rencanakan sedemikian rupa durung mbok lakoni iku wis separone keberhasilan penguripanmu yo. Separuhnya. Karena nek kowe angger ae ora mbok perhitungkan, ora mbok atur segala macam, yo kangelan. Rada enteng separuh itu nek kowe mbok atur. Jadi kamu itu mau apa saja diatur. Direncanakan, bikin konsepnya ini. Jadi nanti saya itu umur sekian saya kawin. Saya kawin. Umur sekian punya anak, sekian itu tadbir gitu. Kalau saya mau kawin sebelumnya saya harus mantep punya gawean opo, diatur. Untuk menghadapi kehidupan apalagi yang kompleks seperti sekarang diperlukan kecerdasan akal. Tapi nek kowe punya akhlak, punya sikap, punya karakter, seneng pasaduluran, seneng karo padha-padha, itu membantu kecerdasanmu itu yang mungkin kurang itu bisa dipenuhi oleh itu. Ya kan? Karena apa? Karena kamu punya banyak kawan, kamu kesulitan sesuatu, dia bisa urun rembuk. Tidak harus kamu pikirkan sendiri dengan kecerdasanmu. Kamu bisa musyawarah, bisa sharing, bisa saling tukar pikiran kan. Makanya disebut nisful akli. Tapi nek nglamunan kowe jana wis pikun. Jana wis pikun. Karena hamu itu nisful haram. Durung pikun wis pikun. Wis nyicil pikun separuh. Nyicil pikun separuh. Talibul ilmi yang sesungguhnya itu manhum. Dia enggak puas dengan ilmu ini, kepengen ilmu itu, kepengen ilmu ini sudah khatam, kepengen ngatam lagi, terus tidak pernah terpuaskan. Talibul ilmi yang sesungguhnya, nek pikir tapi ora bodoh, seh lumayan, tapi nek bodoh itu wis repot itu. Mau semuanya itu kan membutuhkan ilmu. Kowe emeh dagang, emeh tani, emeh golek iwak segala macam itu ana ilmune kabeh. Wong nyukur rambut ae ana ilmune ya. Lah nek gak duwe ilmu, bodoh. Repot kabeh, ketutup kabeh. Nemen itu. Pikire nemen orang sing bodoh itu. Tidak bisa apa-apa, tidak bisa apa-apa. Beda karo wong sing pinter ya, wong pinter iku. Wah, iku ambekan wong sugih luwih sugih wong pinter. Wong pinter iku ngalahno wong sugih
sing ora pinter. Sing sugih sing ora pinter iku duit entek. Bandane entek. Sementara wong pinter iki terus iso entuk apa tambah sugih mergo akale mlaku den. Sume wong anu iki ndekne nyambut gawe iki. Wah. Akale mlaku. Akal itu bisa mbok manani kreativitas juga itu. Biar Allah yarham Abah itu kayak Bisri itu, aku itu gak kepengen santriku ngalim, aku pengen ku ngalim terakil. Ndongakno santrine itu ngalim terakil. Nah, jadi nek ngalim tok ora kreatif itu ya duwene apa engko dikekno wong mulai ngaji alfiah nang kene terus engko ning omah mulang alfiah berhenti kan. Nek rada kreatif terus gawe terjemahan alfiah terus bikin buku alfiah yang mudah 24 jam belajar nahwu sara ngono iku kreatif. Jadi ora mau mandek ning gone ilmune tok tapi alim malah akil. Dadi kowe iku nek dadi wong alim terakil. Wis ora alim ora akil wis bareng. Minimal iku akil lah ilmune sithik-sithik lah tapi akil, kreatif. Nah, santri itu sudah memang dididik untuk jadi akil itu. Mulane pemerintah itu biar kan ono pejabat yang mangsane santri ku nek terjun di masyarakat engko dadi beban. Mulane terus ono biar ono ide santri iki kon ngingoni bebek kon ngene ono sing wis dilaksanakno mbek pemerintah yen pondok dikai bibit-bibit bebek rada gede sembelih karo santri-santri. Karepe diwarai engko berternak piye ngono karepe iku. Lah angger santri itu akil ya usah engko sak dadi-dadi mulih pondok itu mesti ora ana sing dadi beban. Ujub itu memandang dirinya hebat. Jadi memandang orang lain ya cilik kabeh wong ujub kok. Wong kok kaya aku ngene iki. Ngilu ben mesem. Itu masa aku sak kampung kok elek kabeh aku ganteng dhewe. Aku ayu dhewe. Ujub. Aku pinter dhewe. Ya akhirnya dhewean tenan. Kesepian ini ya Allah lah gak dibolo kan ini ganteng dhewe jare gak gelem kumpul elek-elek iku lah kabeh wong dianggap elek dene rumangsa ngalim dhewe liyane orang bodoh kabeh ya dhewean dene wahsyah asa iku dhewean gelisah gak ono kancane mbok gak gelem marek ah. Gak gelem arek kowe wong mlete ngene gak gelem arek. Engko ngonyak-nyak anae marek rene iku. Ujub. Kaya Gusti nalika dizalimi ambek Pak Harto kan dimaafkan. Saya maafkan. Tapi tidak saya lupakan. Kenapa? Karena zambu ini layunsa. Tidak bisa, kesalahan itu dilupakan tidak bisa. Tak ngapura kowe tapi eling terus aku kelakuanmu. Iku. Kowe ngantek untuk menghapuskan dosa kepada yang Maha Pengampun sendiri itu ana sing jenenge ghufran, ana sing jenenge al-afu. Al-afu. Kita kalau memohon ampun bagi Gusti Allah bisa astagfirullahalazim, tapi bisa wa'fu. Oh ya nek poso-poso kowe diwarai ndonga Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fuan. Fa'fuan, maafkan.
Itu ada nuansa perbedaan antara maghfirah dan alfu. Yang satu itu memaafkan, yang satu menghapuskan. Menghapus berarti dilupakan. Iku nek Gusti Allah nek manusa layun sae. Pokoke manusa iku angel. Angel pokon ngilang-ilangno. Wong wis mati pirang-pirang tahun iku wis njaluk ngapura bolak-balik angger bojo njaluk ngapura. Bareng mati ya isih dieling-eling ae. Dadi kowe ning donya iki aja kaya-kaya ning gone omahmu dhewe. Kabeh wong saiki kaya ngono. Urip iku dianggep lawase kaya-kaya ndekne itu penduduk situ ada gharib. Padha karo wong ning manca terus ning hotel. Hotele apik terus kerasan rumangsane omahe. Terus ngowahi cete barang ngono iki cete kok gak nyeni ngene. Ning toko-toko cet ning hotel ngecet barang. Kowe guyu tapi sebetulnya orang hidup ning dunia ini kan ngono kuwi, ning hotel tapi ngatur-ngatur. Ngatur-ngatur maksane. Kowe iku mau asing, pendatang, asing sama sekali. Engko kowe mulai neh iku gak ning hotel terus ae. Jadi ora aja ngebrok, ora aja kerasan ning kono. Ngori kok kerasane ngono. Biyen wong Jawa itu nek gawe omah biyen tapi rak durunge kena modernisasi. Ning desa-desa mungkin masih. Jadi omah itu sumure biyen nek kene ana sumur. Sumure iku selalu nek ning pinggir jalan, separo nganggo sing di omah, separo nganggo Ibnu Sabil. Artinya orang yang liwat iku iso nimba niku. Iku biyen kene ana ngarep kono ya ana ning ndi. Kaya kok nek ana kanca liwat kepanasan pengen ijik iso nganggo iku sumur sing diparo. Sumur paro tak saiki gak tau gak tumon iku ana sumur ngono. Terus ning ngarep omah iku ana kendi pirang-pirang itu. Di pirang-pirang ya kanggo nek ana kon dulur-dulur liwat ngorong iso ngombe ning kono. Dari situ muncul mampir ngombe. Mampir sedhek ngombe tok bar iku lunga. Ana awakmu iku aja rumangsa ning gone donya terus ning kaya mbok ning gone omahmu dhewe. Iku jadi kamu itu meskipun belum mati, kamu itu kalau iso awakmu itu sebagai ahli kubur. Ahli kubur. Jadi kubur itu kan terminal dari kehidupan dunia yang singkat, kuburan, terminal, akhirat yang abadi. Nah, kamu itu premakna awakmu iku ning gone terminal iki. Iki akan ditinggalkan ning kene sementara, engko ning gone akhirat. Jadi harus ada persiapan-persiapan yang kita perlukan di terminal itu dan nanti apalagi yang di akhirat. Suka berbuat baik kepada orang, gak nolong orang, kamu itu dijauhkan dari petaka. Ono istilah sedekah tadfaul bala. Itu bala itu masori usuk. Jadi kejadian-kejadian yang membuat buruk pada kamu itu terhindarkan kalau kamu suka membuat kebaikan. Umpama kok ana alangan sesuatu yang akan
menyusahkan kamu. Itu karena kamu suka berbuat baik kepada orang. Nanti banyak orang-orang yang akan meringankan kamu. Mulane masaniul ma'ruf iku taki menjaga masariul su. Jadi kalau ada keburukan-keburukan tidak sampai kamu itu terkena betul itu enggak. Karena pasti ada orang-orang yang terkena ma'rufmu itu, yang mendapat jasamu itu ingin membantu. Ngono ya. Ngurang ngantek nglebak. Istilahnya masariul su itu. Masara itu tempat nglebak. Nek wong ana gelut iku buanting nglebak. Ndak akan nglebak pun. Sedekah sir itu bisa memadamkan bendune Gusti Allah. Gusti Allah bendu gak sida. Nek kowe sedekah sir. Sedekah sir itu bukan sedekah yang ora diketok-ketok. Enggak ada perdebatan apa endi. Sedekah disembunyikan atau diketokno. Jawabannya sedekah itu ada dua pengertian. Ning gone Al-Qur'an innamas shadaqatu, sedekah itu maknanya zakat. Kalau zakat apa diketok-ketok. Kenapa? Supaya orang sing wis mampu ini bisa terinspirasi oleh zakatmu itu. Tapi sedekah itu sebaiknya dirahasiakan. Kayak dawuh Kanjeng Nabi, sedekah tangan tengen, tangan kiwa ora. Biyen Allah yarham Abah Kyai Bisri Mustofa itu nyontohno sedekah sing paling sirri, sedekah sing ora diketahui, tangan tengen sedekah, tangan kiwa ora ngerti, itu kowe ning pasar. Apa itu mbek ning pasar ora tau ngenyang. Ora tau ngenyang. Wis ngerti iku 2 kali lipat barang wis ora ngombe. Kuwi iku dawuh apa? Iku sedekah siri ya ngono kuwi. Kene wis sedekah isih dirasani ambekan bak sing dikeki sedekah iki. Dibodhok-bodhokno, gak ngerti rego dianggap bodho. Padahal ngerti, tapi sengaja. Mulane sering-sering ning pasar kowe semongko regane, regane 5.000 tawakno 10.000. Pun. 5.000 diniati sedekah. Ya no. Dia ini seneng, Pak Kule seneng. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. At-tadbir nisful ma'isyah wa tawaddud nisful aqli wal ham nisful haram wa qillatul iyal ahadul yasarain rawahu Dailami. At-tadbir utawi pengaturan, rencanaan iku nisful ma'isyati, separuh dari ma'isyah. Wa tawaddudu, ma'isyah wis dadi basa Jawa sehari-hari. Penguripan manane. Nisful ma'isyah, separone penguripan. Wa tawaddudu nisful akli. Tawaddud menyintai, tawaddud persaudaraan juga iso. Iku nisful akli, separone kecerdasan akal. Walhamu utawi ham itu mikir sing ora-ora.
apa iku bahasane mikir sing ora-ora dadi ngelamun iku nisful haram. Separone pikun. Pikun rasa mbok iya mbok waca fayakunu. Ya. Wakilatul iyal utawi CDE tanggungan iku ahadul yasarain. Tanggungan ini maksudnya openan itu ya anak-anak lagi iki iso dalil kabeh ilatul iyal. Rumatan, CDE rumatan iku ahadul yasarain itu salah sijine keenaan loro. Ya. Nek kowe uripmu iku mbok atur. Jadi kamu rencanakan, kamu konsep ingko aku golek penggawean iku buka warung, apa buka toko, apa nggarap sawah. Iku mbok rencanakan sedemikian rupa durung mbok lakoni iku wis separone keberhasilan penguripanmu itu. Separuhnya. Karena nek kowe angger ae ora mbok perhitungkan, ora mbok atur segala macam, yo kangelan. Rada enteng separuh itu nek kowe mbok atur. Jadi kamu itu mau apa saja diatur, direncanakan, bikin konsepnya ini gini. Jadi nanti saya itu umur sekian saya kawin. Saya kawin. Umur sekian punya anak sekian itu tadbir gitu. Kalau saya mau kawin sebelumnya saya harus mantep punya gawean opo diatur. Itu tadbir. Tawaddud nisful akli. Wong cerdas itu apa-apa jadi sukses dia berhasil karena kecerdasannya. Nah kalau kecerdasan tok itu untuk apa? Kecerdasan itu kecerdasan berpikir itu kan untuk kehidupan juga. Untuk menghadapi kehidupan apalagi yang kompleks seperti sekarang diperlukan kecerdasan akal. Tapi nek kowe punya akhlak, punya sikap, punya karakter, seneng pasaduluran, seneng karo padha-padha, itu membantu kecerdasanmu itu yang mungkin kurang itu bisa dipenuhi oleh itu. Ya kan? Karena apa? Karena kamu punya banyak kawan, kamu kesulitan sesuatu, dia bisa urun rembuk. Tidak harus kamu pikirkan sendiri dengan kecerdasanmu. Kamu bisa musyawarah, bisa sharing, bisa saling tukar pikiran ya. Makanya disebut nisful akli. Wal hammu nisful haram. Ham itu berbeda dengan berpikir. Kalau berpikir justru itu separuh menghilangkan pikun. Nek ham separuh dari pikun, jadi kowe durung pikun iku nek kowe akan apa ngelamun, akan berangan-angan yang tidak berpikir. Jadi iki podo-podo ning kene tapi kalau ham itu enggak jelas.
Kalau berpikir itu jelas. Kalau ham itu marakno gelis pikun kowe. Tapi nek kamu berpikir itu awet ora pikun-pikun. Hanya akeh kiai-kiai sing nganti sepuh banget Mbah Maksum nganti 100 tahun. Mbah Ilyas nganti 123 tahun. Mbak As'ad 100 tahun. Itu karena ndak pikun karena selalu berpikir. Tapi nek nglamunan kowe jeno wis pikun. Jeno wis pikun. Karena hamu itu nisful haram. Durung pikun wis pikun. Wis nyicil pikun separo. Nyicil pikun separo. Wakilatul iyal akhadul yasarain. Wah iki nek roh wong BKBN tinggo dalil iku. Kowe nek tak anakmu mok sithik ya penak kowe. Kok yasarain iku ya enak dunya enak akhirat. Mergo gak ngiron-ngiron nek anakmu akeh, kowe ngurusi anak tok itu gak kober ngurusi liya-liyane. Bahkan ngantek orang ngurusi akhirat barang iku. Wong mergo anak iku termasuk fitnah. Nek pirang-pirang kan fitnahe pirang-pirang. Ngurusi anak pirang-pirang. Biyen iku wong iku akeh-akehan. Wong kuno-kuno iku akeh-akehan. Wong duwe anak 10 ngono iku kesithikan iku. Iya. Ono 11 15 ngono kuwi. Ku bojo siji. Ono sing bojone loro anake selawe. Selawe lanang kabeh. Jenenge terus diganti Adam sampai Muhammad. Adamun. Ku wong Jawa Timur. Nek sithik mlane iki digo orang-orang modern gitu. Kilatul iyal ahadul yasarain. Nek anakmu loro kepenak ya. Pemenang engko dilengkas wis gede-gede ora usah mbok rumati. Kowe bisa konsentrasi kepengin apa? Pengen enak ning dunya apa enak ning akhirat apa enak ning dunya akhirat. Itu salah satunya kilatul iyal. La imana liman la amanah talah ini ya. Perhatikan itu pilihan katane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. La imana liman la amanah talah. Waladina liman la ahdalah. Ning gone Quran itu kan kamu perhatikan semuanya karena bukan kebetulan diatur sedemikian rupa sampai huruf-hurufnya kata per kata itu pilihan. Karena itu kita membaca Quran enak meskipun kita tidak berbahasa Arab. Bayangkan nek wong bahasa Arab sendiri. Ini Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya punya kemampuan itu seperti yang diwahyukan itu Al-Qur'an. La imana liman la amanah talah. La dina liman la ahdalah. Pilihan katanya iman sampai amanah. Ya. La imana ora ana iman iku maujud liman tumraping wong la amanah talah. Kang ora ana amanat iku maujud lahu keduwe man. Waladina lan ora ana agama iku maujud liman tumraping wong la ahdalah kang ora njaga perjanjian ya man laut terhadap ini. Rawahu riwayatake hadis iki sapa Imam Ahmad wa ghairuhu lan liyane Imam Ahmad.
Jadi syarat mutlak orang mukmin itu orang yang amanah. Kalau orang kok ndak bisa amanah ya, ngaku-ngaku mukmin, orang iman itu orang yang percaya kepada Allah, percaya diawasi Gusti Allah, percaya apa pengaturan Gusti Allah. Jika ia amanat ngono ae dan ngianati berarti dia menyepelekan Tuhan yang mengawasi dia. Pemenang kowe jadi pejabat atau anggota DPR itu ora terima sumpah ning kene dikai Quran barang nggo mejen-mejeni sing iku ya tetep rawat dia. Nek dikai Quran mbok dalile mbok apa pokoke Quran dienggo mejen-mejeni bangku piye. Saya berjanji demi Allah, saya akan mempergunakan jabatan saya ini untuk kepentingan rakyat. Saya bersumpah demi Allah, demi Allah, sumpah demi Allah. Saya tidak akan menerima atau janji menerima sesuatu. Wah, ngono iku. Medeni wong nek janjine. Kali-kali keamanan, kayak amanat dadi pimpinan ngianati. Ya la imana lah. La imana lahu. Artinya liman la amanata lahu. Enggak iso amanat aja ngaku-ngaku iman. Amanat itu bisa amanat bertanggung jawab terhadap apa yang dipercayakan kepadanya. Amanat itu dipercaya Gusti Allah sebagai hambanya, dipercaya Rasul sebagai umatnya, dipercaya rakyat sebagai wakilnya. Iku kowe ora mbok laksanakan iku padha karo la imana. Ladina liman la ahdalah. Jadi ning kowe nek memeluk agama itu ada ketentuan-ketentuan perjanjiannya asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Jadi nek wis muni beragama iku syahadat bersaksi tiada Tuhan selain Allah. Tidak ada yang ditakuti selain Allah. Tiada yang bisa menyuruh-nyuruh kecuali Allah. Wis kabeh pokoke hanya Allah. Agama mane disebut Islam itu karena pasrah pongkokan iku Gusti Allah. Semuanya Gusti Allah. Ada orang yang kadang-kadang ya eling, kadang-kadang ya ora bahwa itu perjanjian agung pada Allah Ta'ala. Tapi ya ada yang sama sekali ya semua muni beragama tapi tidak ngugemi apa yang diatur oleh agama, yang diperintahkan oleh agama, yang diperintahkan dilanggar, yang dilarang dilarang ditabrak, gak betul-betul itu namanya la ahdalahu. Beragama mempunyai konsekuensi untuk menetapi aturan-aturannya agama itu. Husnul ahdi minal iman. Bagusnya netepi janji iku minal imani termasuk iman. Rawahul Al-Hakim riwayatake hadis iki sapa Al-Hakim Imam Hakim fi mustadrakihi ing dalam Al-Mustadrak. Jadi Imam Hakim punya buku kitab hadis yang
mengikuti kitabnya yang lama disebut Mustadrak. Ada antara lain hadisnya Kanjeng Rasul husnul ahdi minal iman. Apakah kamu mempunyai perjanjian dengan hamba, apa perjanjian dengan Gusti Allah? Itu kalau kamu penuhi itu namanya husnul ahdi. Kalau tidak itu su'ul ahdi. Jadi husnul ahdi itu termasuk iman. Bagian dari iman. Iman itu banyak cabang-cabangnya. Antara lain husnul ahdi ini termasuk bagian daripada iman. Wong janji kok merinjani. Jadi kalau tak gudang iman. Jamalur rajuli fasakhatul lisani rawahul qudai. Indahnya seseorang iku fasakhatul lisanihi fasae lisane rajul. Jadi nek ana wong sing menyatakan cantik, indah itu rupa. Tapi dawuh Kanjeng Nabi gak rupa, tapi fasahatul lisan. Orang yang keren itu yang bicaranya itu jelas, fasih lisannya. Bagus lisannya, bukan bagus raine. Umumnya kan kalau muni cantik, muni keren, muni cakep itu bagus rupanya. Ini enggak. Nabi ngendika jamalul rajuli fasakhatul lisani. Orang itu fasih lisane, genemane apik, tertata bagus, tidak membingungno wong apa meneh menyakiti orang, itu baru cakep. Manhumani la yasba'ani. Talibu ilmin wa talibu dunya. Manhumani sing loba apa? Loba bahasa Indonesia bukan loba bahasa Jawa. Loba bahasa Jawa, bahasa Indonesia apa bahasa Jawa nih? Loba itu dumangan itu. Oh itu apa ngono iku? Dumangan gak diwarek blas loba. Apa? Hah? Rakus. Rakus itu apa dipangan? Itu rakus itu apa dipangan? Bualung ya dipangan, segala macam dipangan itu rakus. Iki enggak. Orang duwe wareg ngono. Beda. Rakus sampean loba itu kudu terus mangan ae terus. Mbok mangane rakus ndak apa ora pokoke kudu mangan terus. Ya, nek rakus itu apa saja dipangan. Ini ora peduli pokoknya. Mentah ya dikrokoti, mateng ya dilalap pokoknya. Itu rakus. Pakanane wong ya dipangan, pakanane wedhus ya dipangan, pakanane ula ya dipangan. Ulane dhewe ya dipangan, iku rakus. Tapi nek loba ini ndak. Kudu mana apa iku ngono iku? Hah? Dremban? Iya. Dremban. Dremban itu kepinginan nek cara kene. Napa-napa kepingin. Iki ndak loba kepingin. Iki lho contone, ada dua manhuman iku sing layas biane, ora iso mbok
warekmu itu layas baane ora tau warek mbok kae itu tetep ora warek isih njaluk ae manhum. Siapa itu yang tidak bisa terkenyangkan itu siapa? Thalibu ilmin. Wong sing golek ilmu. Wong golek ilmu itu semakin pintar dia semakin merasa bodoh. Kok kowe merasa pintar berarti kowe ora iso pinter ae. Itu berarti bodoh. Dawuh Kanjeng Nabi, selama orang itu belajar, selama itu dia pandai. Begitu dia berhenti belajar, mulailah dia bodoh. Oh, mana aku lalu gawe kuat itu, jangan pernah berhenti belajar. Itu kan, minal mahdi ilalah. Nah, wong sing talibul ilmi yang sesungguhnya itu manhum. Dia enggak puas dengan ilmu ini, kepengen ilmu itu, kepengen ilmu ini sudah katam, kepengen ngatam lagi, terus tidak pernah terpuaskan. Talibul ilmi yang sesungguhnya sama dengan wa talibud dunya ini yang kedua itu juga talibud dunya. Wong sing golek materi itu gak ono puase itu, gak ono puase. Biyen nalika Syekh mlaku kepengen kaya kepenak numpak sepeda, tuku sepeda. Tuku sepeda disalip sepeda motor. Kepengen sepeda motor, tuku sepeda motor. Sepeda motor. Dibuat diselip karo sing numpak mobil, kecipratan sisan ini saya. Wah, enak numpak mobil iku gak kecipratan, gak kudanan, mobil. Mobil wis duwe isih kepengin neh iki oyo-oyoan terus mek bojoku ora repot iki. Bojone tuku ana sithik. Jadi bojone siji ndekne siji. Anake yo ngoyo sisan tuku ana sisan wis terus. Wis gak ana bare. Wah, itu kok enak ya duwe HP ku. Bisa omongan kadoan ben. Tuku HP. Ndelok kancane lho, kok saya tinggal ndelok bal-balan bareng ngulek HP sing iso ndelok bal-balan. Terus saya, gak entek. Manhum itu, enggak bisa kenyang itu orang yang mencari harta itu. Di omah pengen omah liyane pengen kepengen terus. Mulane terus ana koruptor barang kuwi. Itu kan karena dia frank iku apa jenenge manhum. Tak pernah kenyang talibul ilmi dengan talibud dunya. La faqra asyaddu minal jahli wala mala aktsaru minal aqli, ya. Itu kan indah sekali itu. Rangkaian katane kan Nabi ku la faqra asyaddu minal jahl la mala aktsaru minal aqli wala wahsyata asyaddu minal ujbi. Rawahu Ibnu Majah, ngriwayatake hadis sapa Ibnu Majah. La faqra ora ana fakir iku maujud asaddu kang luweh banget minal jahli tinimbangane bodho. Wala malan ora ana bondo aksaru kang luweh akeh minal akli tinimbangane akal. Wala wahsyata kan ora ana kesepian niku maujud asadu kang luweh nemen minal ujbi tinimbangane ujub. Rawahu Ibnu Majah. Nek pikir tapi ora bodoh. Seh lumayan itu. Tapi nek bodoh itu wis repot iku. Mau semuanya itu kan membutuhkan ilmu. Kowe meh dagang,
emeh tani, emeh golek iwak segala macam ana ilmune kabeh. Wong nyukur rambut ae ana ilmune ya. Lah nek gak duwe ilmu, bodho. Repot kabeh, ketutup kabeh. Nemen itu. Pikire nemen orang yang bodoh itu. Tidak bisa apa-apa, tidak bisa apa-apa. Beda karo wong sing pinter ya, wong pinter iku. Wah, iku ambekan wong sugih luwih sugih wong pinter. Wong pinter iku ngalahno wong sugih sing ora pinter. Sing sugih sing ora pinter iku duwe entek, bandane entek. Sementara wong pinter iki terus ae iso entuk apa tambah sugih mergo akale mlaku deh. Semua wong anu iki ndekne nyambut gawe iki. Wah. Akale mlaku. Akal itu bisa mbok manani kreativitas juga ini. Biar Allah yarham Abah itu kayak Bisri itu, aku itu gak kepengen santriku ngalim, aku pengen ku ngalim terakil. Ndongakno santrine itu ngalim terakil. Nah, jadi nek ngalim tok ora kreatif itu ya duwene apa engko dikekno wong mulai ngaji alfiah nang kene terus engko ning omah mulang alfiah berhenti kan. Untuk kreatif terus gawe terjemahan alfiah terus bikin buku alfiah yang mudah 24 jam belajar nahwu sorof ngono iku kreatif. Jadi ora mau mandek ning gone ilmune tok tapi alim malah akil. Dadi kowe iku nek dadi wong alim terakil. Wis ora alim ora akil wis bareng. Minimal iku akil lah ilmune sithik-sithik lah tapi akil, kreatif. Nah, santri itu sudah memang dididik untuk jadi akil itu. Mulane pemerintah itu biar kan ono pejabat sing mangsane santri ku nek terjun di masyarakat engko dadi beban. Mulane terus ono biyen ono ide santri iki kon ngingoni bebek kon ngingoni. Ono sing wis dilaksanakno mbek pemerintah yen pondok dikai bibit-bibit bebek. Rada gede sembelih karo santri-santri. Karepe ya diwarahi engko berternak piye ngono karepe iku. Lah angger santri itu akil ya usah engko sak dadi-dadi mulai pondok itu mesti ora ana sing dadi beban. Pemenah ning kene Allah yarham Abah itu kowe aja mulang sik mulih-mulih terus pasang pelang. Kiai baru menerima pelajaran nahwu sorof. Aja golek gawean sik apa ana wis gawean itu kullu amalin syaraf. Jadi semua ngamal itu mulia, tidak ada yang tidak mulia, namanya gawean. Nah, kreatif ya sudah bisa jalan sendiri. La faqra asaddu minal jahli wala mala aktsaru minal aqli. Wala wahsata asaddu minal ujub. Ujub itu memandang dirinya hebat. Jadi memandang orang lain ya cilik kabeh wong ujub kok. Wong kok kaya aku ngene iki. Ngilu mesem. Itu masa aku sak kampung kok welek kabeh aku ganteng dhewe. Aku ayu dhewe. Itu.
Aku pinter dhewe. Ya akhirnya dhewean tenan. Kesepian deh ya Allah. Lah gak dibolo, kan dene ganteng dhewe jare. Gak gelem kumpul sama elek-elek. Lah kabeh wong dianggap elek. Dene rumangsa ngalim dhewe, liyane ora bodoh kabeh. Ya. Dhewean dene wahsyah. Asa iku dhewean gelisah gak ono kancane. Mbok gak gelem marek ah. Gak gelem marek wae wong mlete ngono gak gelem marek. Engko nyanyian ae marek rene iku. Ujub. Al birru la yabla wa dzambu la yunsa wa dayyanu la yamut. Fakun kama syi'ta. Ungkapan ngono iki. Al birru la yabla wa dzambu la yunsa wa dayyanu la yamut. Fakun kama syi'ta. Rawahu Dailami fi Musnadil Firdaus. Yang dalam musnad beliau yang namanya Al-Firdaus. Al-birru utai kebajikan iku layubla, ndak akan termusnahkan terus. Pahalane ya lumintu, kemanfaatane ya terus dikenang, tapi turuti kebajikan. Wa dzambu kesalahan iku layunsa, dimaafkan itu lho ora. Kaya Gustur nalika dizalimi ambek Pak Harto kan dimaafkan, saya maafkan. Tapi tidak saya lupakan. Kenapa? Karena zambu ini layunsa, tidak bisa, kesalahan itu dilupakan, tidak bisa. Tak ngapura kowe tapi eling terus aku kelakuanmu. Iku. Kowe ngantek untuk menghapuskan dosa kepada yang Maha Pengampun sendiri itu ana sing jenenge ghufran, ana sing jenenge al-afu. Al-afu. Kita kalau memohon ampun bagi Gusti Allah bisa astagfirullahalazim, tapi bisa wa'fu. Oh ya nek poso-poso kowe diwarai ndonga Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fuan. Fa'fuan, maafkan. Itu ada nuansa perbedaan antara maghfirah dan alfu. Yang satu itu memaafkan, yang satu menghapuskan. Menghapus berarti dilupakan. Iku nek Gusti Allah nek manusa layun sae. Ini manusa iku angel pokon ngilang-ilangno. Wong wis mati pirang-pirang tahun iku wis njaluk ngapura bolak-balik angger bojo njaluk ngapura. Bareng mati ya isih dieling-eling ae. Jono sapa? Jono iku lho sing nyolong ndok kuwi kon. Lah wis njaluk halal bareng kok isih dieling-eling. Mati sak mbegedat. Iku lazam bulayun sa. Wa dayyan layamun. Dayyan itu Gusti Allah, pangeran iki asmane Gusti Allah Ad-Dayyan. Jadi nanti yang akan membalas, yang mempunyai apa? Sifat karakter membalas baik kalau dia berbuat baik. Manja'a bil hasanati, itu manja'a bisayyiati, semuanya yang balas Gusti Allah. Maliki yaumiddin, ini dadayan itu layamut. Nek kebajikan itu ora ilang, dosa ora terlupakan. Sementara Gusti Allah yang membalas kebaikan dan membalas kesalahan itu tidak mati. Mulane fakun kama sita, mongko ana sira kama sita kaya sakarepmu lah.
Kamu akan buat dosa, ya silakan. Dosa tidak dilupakan. Kamu akan buat kebajikan juga layublah. Kamu silakan. Kamu mau apa? Fakun kamasita. Tinggal pilih. Kamu ingin berbuat kebajikan yang tidak dihilangkan sama sekali, pasti akan mendapatkan pahala. Atau kamu berbuat dosa yang jangan-jangan layunsa. Ya, karena kamu tidak minta maaf. Yang Gusti Allah itu njaluk ngapura di ngapura. Njaluk disetip. Ya kok Gusti Allah hobine pancen ngapura. Innaka afuwun karim tuhibbul afwa. Tuhibbul afwa itu artinya hobine ngapura. Manusa iku wis ngantek mate. Ya terserah. Lakon kamasita. Gusti Allah ora sare apa meneh mati sare ae ora. Wis sing ngorok terus itu. Majumi asaiun ila saiin ahsanu min khilmin ila ilmin. Wa rawahu riwayatake hadis sapa Al Askari Imam Askari. Itu loh, perhatikan itu pilihan-pilihan kata nih Kanjeng Nabi ku. Majumi asaiun ila saiin ahsanu min khilmin ila ilmin. Ya. Ora dikumpulno apa saeun suwiji-wiji, dikumpulno ila saein marang suwiji-wiji, ahsanu kang luwih bagus min ilmin saking min khilmin saking aris ila ilmin dikumpulno ila ilmin marang ilmu. Wis stop iki. Ada sesuatu dicampur sesuatu. Yang terbaik itu adalah sesuatu yang namanya ngilmu dicampur dengan khilmu. Khilm itu aris. Bahasa Jawa kitabnya itu aris. Yang mana nih kiai-kiai itu. Nah, bahasa Indonesia apa itu? Aris itu. Biasanya dimaknani lapang dada. Aris itu lapang dada. Nah, Gusti Allah itu padahal halim, mbok manani lapang dada ya gak pas. Gusti Allah kagungan dodo kaya dodo mampir. Waisa kamsli syai'un. Itu sini kudu digolekno kata yang lainnya yang sinonim dengan lapang dada. Wong lapang dada berilmu. Wis top iku ndak ada yang lebih bagus daripada itu. Ana wong alim ngamukan iki akeh. Ora wong goblok mau angkel ora karuan. Mulane ana nganti ana pepatahe wong alim-alim iku, nek kowe kepengin nyiksa wong alim, kumpulno mbek wong bodho. Kok kumpulno bodho sak wulan ngono stres ini. Lah iki ndak ono wong ngalim tapi aris, lapang dada, bisa menerima. Ya contohnya ya bolak-balik ya Kanjeng Nabi Muhammad dhewe ya. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu kumpulan dari khilm lan ilm. Jadi sesuatu yang paling indah. Ya, Kanjeng Nabi itu sing diserawungi bukan orang-orang apa elit yang berakhlak seperti sahabat Abu Bakar, sahabat Umar, miturut orang-orang badui barang itu dilatih. Kan akeh cerita-cerita sing Kanjeng Nabi tarik di eret-eret ngono iku. Ameh njaluk kok ngeret-ngeret. Ambine Kanjeng Nabi nganti siset kan wong klambine Kanjeng Nabi ora koyo klambiku ngene. Dilarang. Ambine Kanjeng Nabi kuasar ngono. Ditarik lecet.
Sahabat liyane wis kudu nabuk ya. Kanjeng Nabi kan khilm jarno-jarno. Banyak sekali kisah-kisah Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam sing ukuran sahabat saja sudah enggak sabar. Kanjeng Nabi masih jembar dada. Ana wong unyur-unyur nguyah ning masjid. Welah dhewe ngono piye? Gak sawat sandal ngono. Iku sahabat yang ngono. Kanjeng Nabi dulu aja jemput sengeni, jemput sengeni jarno. Sengeni dia melayu malah rata nguyah. Ya Nabi. Andane kok nek rampung kon dikumpah ra wis kandhane iki masjid ora jeding ya ngono. Orang ngerti ku ya dikai pengertian. Orang ngerti mbok amuk. Tambah goblok. Khilm. Nabi al-khilm dicampur dengan ngilm. Ya. Mergo wong alim itu umumnya ya ngeblok-geblokno wong sing ora alim. Biasanya anggap istilahku kan kadang-kadang ana wong alim ku nganggep wong liya ku bodho kabeh ngono. Mangsane sing manusa dene tok bodho-bodho gak pati manusa. Jadi ngamuk terus ae. Mulane jadi sesuatu yang bagus sekali apabila orang alim disertai khilm atau sebaliknya orang khilm mempunyai ilmu. Orang ilmu lapang dada karena dalam pergaulan hidup ini wong itu macam-macam. Ana sing pinter banget, setengah pinter, ana sing bodoh banget, blek-blek gitu. Mas ora iso dikandhani bareng akeh. Lah iki nek wong pinter ya itulah kayak itu pepatah mau kalau ingin menyiksa orang alim kumpulkan dengan orang bodoh wis saulan ngono ae enggak stres ngono. Lah wong keliru kabeh. Wong sing ngerti ku nek ngerti nek bareng karo wong sing gak ngerti ya kok keliru terus. Iki piye ngene. Lah pancen ora ngerti, bodoh itu kan orang ngerti. Wong alim itu wong ngerti. Ya kayak pokoknya aku medsosan itu kan ya mulai tak batasi itu mergo ya stres wis wae. Akeh sing bodoh timbangane sing alim. Iki piye ngene kok gak ngerti piye. Iku ya gregeter. Mana aku ya termasuk rada khilm lah, isih khilm twitteran ora khilm. Wah, gak khilm ora kuat. Akeh sing doleren iku. Kumpulan wong campur aduk iku mulai profesor nganti SD ana kabeh ning medsos iku. Nek gak duwe khilm wis bareng. Iltamisul rizqa fi khabayal ard rawahu Abu Shuraih. Golek sira kabeh rizqa ing rezeki fi khabayal ard ing dalem delikan-delikane tanah. Iku apa kono? Telo. Apa? Jere anu kowe ya telo. Kairut segala macam lah sing kena bumi iki sing canggih-canggih ya emas, gas ngono. Galian arti. Nah, tapi itu kena kabeh mbek hadis iki. Iltamisul rizqa fi khabayal ard. Karena Tuhan menciptakan bumi ini di dalamnya itu macam-macam itu. Kamu gali di situ antek wong kok apa namanya ora mangan ya keterlaluan wong karek nggali ngono ae
Di dalam itu ada banyak. Kayak wong Timur Tengah itu sugih-sugih mergo menggali Qobayal Ard. Tanahnya digali untuk minyak pirang-pirang jadi petrodolar. Indonesia luwih nemen meneh ora terima gas minyak tapi telo kairut bareng umbi-umbinan. Kun fid dunya ka'annaka gharibun aw abiru sabilin wa udda nafsak fi ahlil kubur rawahul Baihaqi wa ghairu. Kataking hadis iki sapa Imam Baihaqi wa ghairu lan liyane Imam Baihaqi. Iki akhlak ya, pelajaran akhlak ya. Kun ana sira fid dunya ing dalam dunya iki ka'annaka kaya-kaya setune sira iku gharibun orang asing. Au abiru sabilin utawa wong sing nyabrang dalan. Wa uddalan milanga sira nafsaka ing awakira wilangen fi ahlil kubur termasuk ing dalem keluargane kuburan ahli kubur. Ya. Jadi kowe ning dunya iki aja kaya-kaya ning gone omahmu dhewe. Kabeh wong saiki kaya ngono. Urip iku dianggep lawase kaya-kaya ndekne itu penduduk situ ada gharib. Padha karo wong ning manca terus ning hotel. Hotele apik terus kerasan rumangsane omahe. Terus ngowahi cete barang ngono iki cete kok gak nyeni ngene. Ning toko-toko cet ning hotel kok ngecat barang. Kowe guyu tapi sebetulnya orang hidup ning dunia ini kan ngono kuwi, ning hotel tapi ngatur-ngatur. Ngatur-ngatur mangsane. Iku mau asing, pendatang, asing sama sekali. Engko kowe mulai neh iku gak ning hotel terus ae. Jadi ora aja ngebrok, ora aja kerasan ning kono. Ngori kok kerasane ngono. Malah kaya mau abiru sabilin ngono nyabrang dalan. Nyabrang dalan. Wong Jawa terus dijabarno mampir ngombe. Hampir ngombe. Biyen wong Jawa itu nek gawe omah biyen tapi rak durunge kena modernisasi. Ning desa-desa mungkin masih. Jadi omah itu sumure biyen ning kene ana sumur. Sumure iku selalu nek ning pinggir jalan separo nganggo sing di omah, separo nganggo Ibnu Sabil. Artinya orang yang liwat iku iso nimba niku. Iku biyen kene ana ngarep kono ya ana ning ngendi. Kaya kok nek ana kanca liwat kepanasan pengen ijik iso nganggo iku sumur sing diparo. Sumure paro tak saiki gak tau gak tumon iku ana sumur ngono. Terus ning ngarep omah iku ana kendi pirang-pirang itu. Kendi pirang-pirang ya kanggo nek ana kon dulur-dulur liwat ngorong iso ngombe ning kono. Dari situ muncul mampir ngombe. Mampir delok ngombe tok bar iku lunga. Padha karo wong nyabrang dalan. Nyabrang dalan lebih cepat lagi. Pemenang dalane cilik, nyabrangnya kan cepet.
Abir sabil. Ana awakmu iku aja mbok rumangsa ning gone donya terus ning kaya mbok ning gone omahmu dhewe. Engko jadi kamu itu meskipun belum mati, kamu itu kalau iso awakmu itu sebagai ahli kubur. Ahli kubur. Jadi kubur itu kan terminal dari kehidupan dunia yang singkat, kuburan, terminal, akhirat yang abadi. Nah, kamu itu premakna awakmu itu ning gone terminal iki. Iki akan ditinggalkan ning kene sementara, engko ning gone akhirat. Jadi harus ada persiapan-persiapan yang kita perlukan di terminal itu dan nanti apalagi yang di akhirat. Nah ya. Apun bidunya ka anaka gharib au abir sabilin wa udda nafsaka fi ahlil kubur. Rawahul Baihaqi wa ghairuhu. Sana'iul ma'ruf taki masari asu wa sadaqatus sirri tudfi'u ghadabar rabbi wasilatur rahimi tazidu fil umri. Rawahu Tabrani wa taking hadis sapa Imam Tabrani. Sana'iul ma'ruf, pembuat kebaikan, ma'ruf, pemberian, sedekah, sak piturute sana'iul ma'ruf. Iku taki ngreksa ya sana'iul ma'ruf masari as-su'i ing panggonan nglebake elek. Artinya kamu kalau suka berbuat baik kepada orang, gak nolong orang, kamu itu dijauhkan dari petaka. Mana istilah sedekah itu tadfaul bala. Itu bala itu masari usuk. Jadi kejadian-kejadian yang membuat buruk pada kamu itu terhindarkan kalau kamu suka membuat kebaikan. Umpama kok ana alangan sesuatu yang akan menyusahkan kamu, itu karena kamu suka berbuat baik kepada orang. Nanti banyak orang-orang yang akan meringankan kamu. Mulane masaniul ma'ruf iku taki menjaga masariul su. Jadi kalau ada keburukan-keburukan enggak sampai kamu itu terkena betul itu enggak. Karena pasti ada orang-orang yang terkena ma'rufmu itu, yang mendapat jasamu itu ingin membantu. Ngono ya. Ngurang ngantek nglebak. Istilahnya masariul su itu. Masara itu tempat nglebak. Nek wong ana gelut iku buanting nglebak. Ndak akan nglebak pun. Wa sadaqatu sirri utai sedekah sir, sedekah yang rahasia, yang kanan sedekah kiwa ora ngerti. Iku tudfi'u iso nidem itu mematikan iku nek nganggo manusa kewan mematikan, nek bangsa listrik ambekan geni ya tudfi'. Ya. Wes dadi nek kongkon kancamu mateni listrik aja muni uktul kahroba aja. Tapi itfi' al kahroba. Tudfi'u ghadabal rabbi iso nyidem sang
bendune pangeran. Wa silaturahimi utai silaturahim bahasa Indonesiane silaturahmi. Nek ya jembok nggo tukaran iku silaturahmi apa silaturahim padha benere silaturahim bahasa Arab, silaturahmi bahasa Indonesia ngono ae. Silaturahim iku tazidu nambahi ya silaturahim fil umri ing dalem umur. Kayak dawuh Kanjeng Nabi kok man arada ayyan sa'fi umrihi kok. Silaturahim fal yasil rahimah. Sedekah sir itu bisa memadamkan bendune Gusti Allah. Gusti Allah bendu gak sida. Nek kowe sedekah sir. Sedekah sir itu bukan sedekah yang ora diketok-ketokno. Enggak ada perdebatan apa endi sedekah disembunyikan atau diketokno. Jawabannya sedekah itu ada dua pengertian. Ning gone Al-Qur'an innamas shadaqatu, sedekah itu maknanya zakat. Kalau zakat apa diketok-ketokno. Kenapa? Supaya orang sing wis mampu itu bisa terinspirasi oleh zakatmu itu. Habis sedekah itu sebaiknya dirahasiakan. Kayak dawuh Kanjeng Nabi, sedekah tangan tengen, tangan kiwa ora. Biyen Allah yarham Abah Kyai Bisi Mustofa iku nyontohno sedekah sing paling siri, sedekah sing ora diketahui, tangan tengen sedekah, tangan kiwa ora ngerti, itu kowe ning pasar. Kowe ning pasar kowe ngerti nek regane iwak iku 10.000. Regane iwak iku paling dhuwur 10.000. Lah ning pasar gak ono wong sing adol dagangane pas regane iku gak ono. Mesti regane 10.000 dekne ya paling ora 15.000. Kowe terus ono wis ngerti kowe nek iku regane 10.000. Dekne ditawakno 15.000. 10.000 mawon jarimu ngerti regane 10.000. Wah, betul sakit kulane mon 12.000 mesti ngono Pak kule. Lah kula niku untuk badhe kepundi? Wong ulaan kula 12.000 sampean tumbas 10.000. Ya wis 12.000. Lho niku pas bondol aku lho mboten gak ada keuntungan ngoten 12.000. Kulaan kula 12.000 sampean tumbas 12.000. Lah ya nukono sampean tok. Dan bon lah kene mungkin kadang-kadang ning pasar itu lunga. Mangan mriki sepundi sing ngono. Putih pun 14,5 pun akan ini kali sampean yang betul kali sampean. Betul. Nggih. Ya wis 14,5. Ana meneh sing apa itu mbek ning pasar ora tau kenyang. Ora tau kenyang. Wis ngerti iku 2 kali lipat barang wis ora ngombe. Iku dawuh apa? Iku sedekah siri ya ngono kuwi. Kene wis sedekah isih dirasani ambekan bak sing dikai sedekah iki. Nek ana wong bodho kaya ngono iku bolak-balik ning pasar ya gelis sugih aku. Dibodhok-bodhokno, gak ngerti rego dianggap bodho. Padahal ngerti, tapi sengaja. Jadi regane 10.000 mbok tuku 14,5 itu berarti kowe sedekah 4,5. Ngono. Iku gak ngerti.
Apa meneh kok wong liya bak boleh dhewe sing dikeki lho gak ngantek ngonek-ngonekno kowe ngrasani kowe kandak-kandak karo kancane. Mbek guya-guyu. Ngono iku nek akeh ngono ya sugih aku wong bodho kaya ngono. Disekai bodhok-bodhokno. Itu tudfi'u ghadabar. Nek kowe mulane sering-sering ning pasar kowe semongko regane, regane 5.000 tawakan 10.000 pun 5.000 diniati sedekah. Ya no. Dia ini seneng Pak Kule seneng. Silaturahim tazidu fil umri. Kowe nek dan itu sudah dibuktekno itu kiai-kiai sing sepuh-sepuh ate anu iku ahli silaturahmi kabeh, Mbah Maksum ahli silaturahmi. Kiai As'ad Samsul Arifin, Kiai Maimun seneng silaturahim. Nah, yazidu fil umri. Ku nek mbok maknani apa anane. Tapi nek mbok maknani secara falsafi, kowe nek seneng silaturahmi, nepung sanak karo sanak-sanakmu mbok tepung, itu umurmu kira-kira mane 80 itu sama dengan 100 tahun karena hal-hal yang baik bisa kamu penuhi dengan silaturahmi itu. Jadi ngitung umur itu kan tidak hanya dinanane, minggunane, bulanane, tahunane. Tapi kemanfaatannya dalam hari-hari, minggu-minggu dan bulanannya itu berapa? Nek kowe umpamane kok umurmu 7 tahun tapi kowe nek turu itu 12 jam. Iku umurmu mak 30 tahun. Nek digunggung keprok lho. Wong liyane turu. Nek kowe turu 12 jam, padahal sedina iku 24. Baru separuh. Jadi aja coba hitung sedina, hitung separuh. Separuh kali 60. Ini karek 30 tok umurmu iku. Al-afu la yazidul abd wallahu alam.